Nah, iki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Emang berangkat. Oke, tapi berangkat guys. Ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Sawara ki kok. Kelimpangan kok. Kok gak iso mingkok gister. Oh iso. Sing tadi kita berangkat ke rumahnya gak sandalan loh jan wong tuwa omongannya ngelepol jan gak kayak mae wong tuwa kok wani omongane ini gitu. Pencet enggak diulur guys gila dong tempat alhamdulillah iki sak joke enek pak iki barang mak malah nggone saidi mesti nggone malah gak abot-abot ngono sapa iki Mbah niki lho, anu sarapan. Monggo. Apem. Monggo, pendet. Apem. Nggih, kalih niki. Sampeyan pendet niku tepo kalih met-met. Met. Nggih. Lho, niki pendet sak kelas iki, setunggal. Ngeten, nggih, Sun. Nggih, budal. Sun nggih. Nggih. King. Woi, ayo malaku. Pasar to. Melanggar. Nggih. Enggak. Ya King bos. Kowe kok wis tangi dengaren. King wis tangi. Kowe kesel ra? Ya. Ayo malah aku yang bagekne kene pasar. Yo. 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 Kuat ora iki? Ayo. Kuat. King. Guling ora King kok? Enggak ya. Oke, Kak. Ayo. Alah iki aja malu jagang kene iki sopir antar lintas kowe. Lintas bos. Bos. Kita ada sarapan ya. Kowe nek pengen gowo engko iki gowo lho King, gowo. Siap. Balikan. Kalau main budal iki bos. Kok jamene wis tangi King kemarin. Tangimu ya apa? Jamin iki terus ah. Ya ini lilir. Ini mesti tangi lilir kok. Suara itu kawan. Ada kan suara aku. Ini ya. Lumayan. Oke. Sampai pasar, guys. Oh, sampai pasar ya. Parkir ndi iki? Ini sih begini. Ini ya. Sementara. Dukno King. Dukno. Oleh dulu. Olah ya. Wes parkirnya motor kene elek-elek aneh. Parkirnya. Kene elek-elekan. Sembarang wis, ndang. Kayak ngono Mandi. Ora lho, gawe mak. Kemuci bos. Kemuci. Nah. Weh njupuk sik. Gawe bukmu. Apem, karo met-met kuwi lho. Nah. Wih. Wis mau sing ndi, Mak? Wis sandal motor to nggonmu. Yo. Di, nggih. Lah peto iki karo awakmu ki lho. Blonjo apa kowe iki? Blonjo apa? Sik ngenten mak cek parkir sepeda. Terus dan si keling ngerti. Gak tau sandalan. Ya apa sandalan? Gak sandalan ya King we. Ora sandalan. Sik iki
bagikan kok ndi ngono maksudnya. Sing iki rono apa rono? Ning ndi, Mak? Iki. Ya nang, nang bagian nang, King. Nang, King. Ya kuwi ya, wong-wong. Sampean mendhet mawon iki anu gratis, sampean mendhet mawon. Nek mat-mat di mat. Nggih. Monggo sampean mendhet. Mat papem. Iki lho, Mak. Mbok D. Nggih. Boten. Aja. Nggih. Lah King, dindem King. Iki blek-blek kok njunjung Niki lho. Boleh lek niki anu. Gratis. Tok Lho, loro piye to? Wes ben gak apa. Nang bagekno. Sitok. Ndi lagi? Ndak bagekno sitok. Iya kok. Ndak bagekno sitok King. Kowe nggawa kebagekno sitok. Alhamdulillah. Gratis bos. Alhamdulillah bos. Wes. Malah deh. Aman. Ijol aku yo wes. Ora ya Dut. Wong piapa. Data dindom. Cici. Kok gak anu di kok itu gone. Ya wes ya. Data dindom. King danggo King, dindom kabeh King, rono King. Kok gak anu iki. Yo ngono kuwi. Kon melu yo. Ya melu mae satu-satu. Sing ngandem ben mae soalnya gak ngerti aku, Bos. Ini iki. Ini beli nggih. Kok mider terus to gak dientekno sik. Iki lho duduk iki lho. Nggih. Ndak mak iki lho sing lor-lor kabeh iki wis burung. Engko sing kidul. Nah, Piye kok iki gratis. Kok Gratis. Alhamdulillah berbagi. Tak pasar bos, seru rame bos. Alhamdulillah. Tenang jare tamersa. Iki lho, apa mau iki? Gila komplainnya dia. Alah ceplok kabeh. Mbak. Nggih. Terima kasih. Terima kasih. Daging malu rana. Malu mak iki lho. Malu mak iki lho. Ya, ser. Sing gede sing rasa. Pripun, Mbok? Cocok. Cocok regane ndok. Eke Mbah Rami kafe perong. Mbah Rami. Ngono Ji. Ndi wange? Titip lho, Mbok Ti. Lah terus ana melu mak. Le, berbagi bos. bagi gua. Iya. Demi. Lah iki Pak. Wes Pak. Nggih. Garbis kok sanek garbis to? Iki garbis apa to? Dia. Heeh. Itu garbis. Bagekno kabeh. King pengen apa? Jenang piye? Tak tekan jenang. Iya. Engko ya. Wes sarapan sik ya. Sarapan ya. Bagikan satu-satu. Iya. Satu. Iya. Tak dua kene menak. Pak Madi, siap. 45, hormat. Pak Madi, Bos. Bakal cuk akeh, Bos. Untuk satu.
Mana Darti? Kaji. Ini Mbak Darti. Lagi. Ayo berdiri yong. Ini. Ayo, laguannya. Kok nggak iso kok? Cara apa? Ini kameramen bos. Mamet lo kerupuk. Iya. Kerupuk. Terima kasih, makasih. Nggih. Amin. Mbak Roh. Nggih. Barokah. Barokah bos. Ndi, sik pola, Mak. Wih, pas oh. Pas kok. Berbagi. Mbak Darti. Mbak Darti. Nggih. Lah iki lah satu-satu. Wis pas. Arep bule. Iki lho sing Apa iku senggol ceblok to. Kok jan wong sak karepe dhewe. Gak apa-apa. Amin. Oh bos, kok aman bos ya. Teman-teman. Wis apa? Wis entek ya? Wis entek iki? Nggih. I love you too. ini lho lan nutup lek. Lha jare I love you kayak I love you too. Jengeji. Rinjenge mak. Wis entek to? Wis entek. Wis entek. Entek bos, sudah ya teman-teman. Alhamdulillah sudah habis semuanya. Yes, terima kasih banyak. King, pantar gue golek sarapan ya. Ayo, iki kok banter men to, Ki? Nggih. Oke, teman-teman. Jadi wis ngono untuk kasan hari ini. Terima kasih banyak sudah menonton. Mbak Dari. Mbak Dari piye kabare? Iya. Sak turu kok piye to? Kabare Mbak Dari? Bu, maem. Pokoknya itu ya guys, terima kasih banyak pokoknya Mas Okta dan semuanya, Mas apa ini sini Adibowo dan teman-teman, pokoknya matur nuwun banget sampun menyupport, pokoknya jangan malah pakai kita. Terus ngono, kayak doa terbaik kanggo panjenengan. Pokoknya wis sampun menyupport, matur nuwun sangat. Terus ngono bos lengkap hari ini, saya kira wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke King ya. Oke. Ya. Oke.